Sugeng rawuh. Sinten ingkang dereng nate menyang Raminten? Ing warung Raminten menika boten namung dados papan kangge dhahar, ananging ugi nyediakaken oleh-oleh kados pernak-pernik, dolanan tradisional, ageman corak batik wiwit saking laré alit dumugi dewasa. Ugi nyediakaken jajanan semprong, maneka werni kopi, teh, wedang uwuh lan sanesipun. Raminten kondang kanthi ikon sosok tiyang estri Jawi ingkang ginakaken kebayak Jawa, nyamping saha ginakaken konde. Ikon kasebat ingkang dipun peragakaken dening Bapak Hamzah Sulaiman wonten ing adicara komedi situasi ing stasiun TV lokal inggih menika Jogja TV. The Warung of Raminten dipunadegaken ing tanggal 26 Desember 2008 wonten ing Dalan FM Noto nomor 7, Kota Baru, Yogyakarta. Raminten wiwitanipun namung sadean jamu saha sega kucing ingkang reginipun Rp1.000. The Warung of Raminten dipunadegaken dening Bapak Hamzah Sulaiman utawi Kanjeng Mas Tumenggung Hamidjinindya, gelar ingkang dipuncaosi saking ngarsa dalem Sri Sultan Hamengkubuwana sedasa. Caranipun nyajikaken teh racikane Raminten menika unik saha tradisional, inggih menika kanthi cara caos dahar. Caos dahar tegesipun wujud raos syukur dhateng Tuhan ingkang Maha Kuwaos saha wujud pakurmatan tumrap leluhur awit sedaya kabecikan ingkang dipun paringaken kangge kita saha ingkang dados pangemot. Teh menika resepipun turun temurun dumugi sakmenika, ingkang dados warisan ingkang kedah dipunjagi kanthi tradisi Jawa. Teh racikane Raminten menika saking kebun teh Bumi Kulon Progo. Teh menika gadhah campuran teh ijo lan teh cemeng kanthi wangi khas kembang melati. Perawan kenes menika daharan unik saking Keraton Ngayogyakarta. Dipun damel saking pisang kepok kuning ingkang dipun belah mboten ngantos pedhot, lajeng dipun panggang ngangge kanil. Daharan menika dados remenanipun Si Sultan Hamengkubuwana VIII.
Kajawi prawan kenes ugi wonten kathah daharan kalih unjukan khas keraton lan dados remenanipun para dalem sultan Keraton Ngayogyakarta. Kadosta lembok ketok, gacok ganem, urip-urip gulung, wedang Panduwinata, espir Jawa, manuk enom, bendul, puting cokro kembang, lan tasih kathah malih. Kajawi menika ing Raminten ugi wonten sewa ageman Jawi, kadosta busana lurik, busana peranakan, piskap Jawi, lan jasa foto. Wonten ugi saperangan edukasi kadosta mbadhe ing maneka warni media lan ngelukis. Matur nuwun.